Halo rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gawe konco-konco sing arep ndelok video iki, diusahakno didelok dhewe, gawe headset utawa earphone ben suarane genah, jelas, tur krungu banter. Matur suwun. Balik mana ambek aku. Kali ini aku dadi kameramen sing wone dadi kameramen. Sing dadi kameramen saiki Kang Joni. Yang biasanya dadi artis lah. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Lah kuwi. Nah iki neng segmen Ayam Food. Dino iki bakalan mangan-mangan, ngombe-ngombe, enak-enak bareng Kang Joni neng warung Swapura, tepatnya neng warung nasi goreng lan bandeng presto Pak Ji. Es langsung aja pesen, ayo melu aku. Nah, kita langsung aja ambil aku tiba wis neng buat masake. Nah, kita didelok bahan-bahane alami banget. Makan ini ada jane Pak kasih Agak gitu. nah dia ini lah pesen gue enak jus barang-barang ini karo ngenteni pesenane ngenteni karo masalah. Kene wis enek kanca-kanca asalam lah iki. Brajeng-brajengane arek nang kene tiba. Iki jenenge Kang Muklis. Nah, sing ning andinge Kang Alvin. Halo guys, halo. Nah, Kang Alvin iki lek samangane kabeh awakmu ndelok neng Pilar 3 Santri pemerane Pak Guru Ustaz Alvin. Di pertemuan kali ini ada yang mau masuk di kelas apa ya apa? Ustaz Alvin. Ini Kang Biro. Watuk-watuk sih an. Watuk-watuk ngrik-ngrikan lah iki enek. Kang Riza Zansami. Yo wis tibane ning kene aduh bature akeh. Bakno, yo langsung ae senteni pesenane dhisik. One hour later. Nah, balik mana yang ngambil aku. Saiki manganane sekos, gorong wis mateng. Kumbire dicethakne, nah. Kemudian di ngalor. Ngombene, Mas. Ngombene. Aku karo Kang Jon siap-siap mangan. Karo sasah barang ya wis mari mangan iki teh Kang Riza entek dhisik. Mau mergane wis teko kene dhisik dhewe. Lagi karo aku sampe Kang Jon bakalan ngiri dhisik. Oke, langsung ae. Woi. Ya Allah, sok mantap ini. Keseret iki lho. Keseret iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, mantap. Kang Jon. Enak. Melano iki sing ngarai laris iki. Regane murah. Porsinya oke. Kayak rasanya tidak mengecewakan. Recommended banget lah. Kayak mau lek awakmu roh kabeh syutingane ning pas ning pawon. Kuwi bumbune ya bumbu natural. Senatural mungkin aku lebih suka. Maksudnya enggak bumbu racikan. Tanpa pengawet. Tanpa pengawet, bumbune natural, butuh bumbu racikan. Terus iki
Aku mau diwe timun ambek cacah ya nek timune. Jadi gampang ngelak. Nah, neng kene. Iya nek potongan. Potongan ndok. Terakhir mantap cuy. Rolo. Nah, balik maneh kambek aku Kang Marga Kurnia. Saiki aku wis langsung berhadapan kambek pemilik warung iki. Biyonipun Bapak sinten? Samuji. Nggih, Bapak Samuji. Terus ki mau wis mari mangan-mangan ambek kanca-kanca ambek bolo-bolo wis entek kabeh. Saiki pertanyaan atau wawancara ambek Bapak Samuji. Ngeten, Pak. Terus niki kula gadah pertanyaan ingkang kathah dengan jawab mawon. Iya, ya. Warung niki didirikan niku tahun pinten? 2005. 2005 niku langsung jualan nasi goreng napa jualan apa ngoten? Jualan nasi goreng karo Bandeng Presto. Jualan nasi goreng karo Bandeng Presto. Niku menu andalan mriki. Wis pernah kok iki kok daerah Kabupaten Blitar wis kena kabeh niki. Oh, sampai daerah Kabupaten Blitar wi rungokne kabeh pemirsa. Sampai Lirboyo Giri, Lirboyo Kediri. Terus pundi malih? Kepel, Belum daerah pundi, Pak? Sidoarjo Ngalor. Selorjo Ngaler. Oh, nggih. Terus pundi malih? Nggih, tasik kata nggih. Maknu. Oh, nggih, Mamnu. Wah, luar biasa. Tibakno nasi gorenge ngene Bapak Samuji iki wis terkenal sampai daerah Kabupaten Blitar. Makane iki nggon paling recommended seller tinggi awakmu kabeh sing wisata kuliner ning daerah Selopuro kene. Terus setunggal dinten niku kinten-kinten telas pinten, Pak? Nganu sekule. Aku mergo iki ngurusi tak pondok iki mergo 7 kilo. Wis ndak wani tambah. 7 kilo wis ndak kuat. 7 kilo. Jadi sedina kuwi ngentekne sego 7 kilo. 7 kilo jangka 1,5 jam. Jangka 1,5 jam sampun telas nggih. Habis. Buka habis maghrib. Jam bukae habis maghrib lek 1,5 jam paling ya jam 7:30-an lah wis entek ya. Jam ini entek ya. Oh nggih niku wae nggih. Berarti iki mau pas aku rene mau pas jatah terakhir alhamdulillah sik kebagian. Terus pas jenengan mendirikan warung niki inisiatifipun saderenge napa langsung teng rumah niki napa pinggir dalan depan masjid. Paune teng mriku. Oh, dadi maune kuwi nang pinggir dalan ngarep masjid Selopuro nggih? Selopuro. Karo cacah kon pindah nang omah sebab nang kono antrine kakan mangane repot. Oh, ngoten. Dadi biyene kuwi nang masjid ngarep masjid Selopuro. Nah, nang kono kuwi nang pinggir dalan ora sakek ruame nih pas rame kuwi dadine repot malian. Nangane pindah nang omah kene, po enak rodok mlebu kok lek roh enek prapat pertigaan sadurunge masjid. Nah, kuwi langsung belok ke kiri lek samane arah kolor atau ke utara, belok kanan lek samane arah ke kidul. Nah, langsung digoleki warunge Bapak Samuji, menu andalane nasi goreng kambek Bandeng Presto nggih. Tunggal porsi niku pinten regine, Pak? 5.000. 5.000 niku nasi goreng napa? Nasi goreng. Bandenge pinten? Bandenge per bijian apa? Oh, per bijian. Per biji pinten, Pak? Delok sing pesen. Sing pesen umpama kanggo pondok maknu ngono iki kan 1.500-an. Nggih. Lah sing khusus yasinan putri 2.000. Yasinan kakung 2.500. Ngoten. Lek kanggo
besek maksudnya kanggo besekan iku Nggih. kuwi 3.000 3.000 per biji. Per biji dadi regane kuwi beda-beda. Tapi paling murah, paling enak andalan yo kuwi nasi goreng sing tak jajal kene mau kambek Kang Joni wis paling top. Wis genah ta kuwi mau Alami. alami bumbune yo alami mau yo wis ngendangi lawone, carane masak yo sangat natural. Terus maksudnya bentene nasi goreng jenengan kaya nasi goreng lintune ngono Pak. Bedane jarine aku dhewe ra ngerti to. Tapi kene kan ya pengalamane ning Batam iki. Dadi niki lek wong daerah Batam iki wong Singapura rasanya manis, Malaysia rasanya pedes. Oh nggih. Jawa ya pedes. Oh ngoten. Ya. Sadurunge teng mriki berarti jenengan pun wonten pengalaman masak teng pundi mawon? Ing Batam, Teng Batam, Jogja, kene. kene. Teng Surabaya, oh nggih. Teng Batam pinten tahun? Tahun Setahun. Kali teng Jogja Jogja 7 tahun. 7 tahun. Teng Jogja 7 tahun, teng Surabaya pun sampai saat ini nggih. Surabaya. Mulai gempa Jogja, Oh mulai gempa Jogja. Jadi mulai gempa Jogja kuwi Pak Samuji wis terus pindah neng Surabaya kene neng omahe dhewe kene. Waune rase sanes mriki nggih daleme. wong tuaku etan iki. Oh tiang sepae teng gitu. Ngono etan iki. Heeh. Dulu margi. Oh nggih ngoten niku. Dadi mau pengalamane Pak Samuji mau wis taun ning Batam, wis taun ning Jogja selama 7 tahun ning Jogja, setahun ning Batam. Kuwi ngopen sak kampus. Oh, ngopen kancah ambos niku. Iya, akper KPN setahun. Wah, ampuh tenan mangkane. Iki nasi goreng paling jawaran ning Blitar ya ning kene iki jarene. Jane Pak Samuji iki mau kabeh mahasiswa sing sukses kabeh padha golek rene kangen kambek sego gorenge Pak Samuji nggih. Nah, kuwi. Mangkane kuwi iki paling recommended seller nggih awakmu kabeh, Ayam Food. Mangan sego goreng, mangan bandeng ning warunge Pak Samuji. Alamatnya teng ndi, Pak? Selopuro RT 3 RW 3. Oh, nggih, Selopuro RT 3 RW 3, tepate lek sak mamane awakmu kabeh ning perapatan Selopuro Tugu. Nah, kuwi lampu merah ngidul bareng ngono nek pertelon sadurunge masjid Selopuro kuwi ambil arah kiri. Goleki warunge Pak Samuji ya ning kene iki. Wis sip paling recommended seller sego goreng iki. Pun Alami paling murah dhewe sak Indonesia. oh, kuwi. Apa nek sego goreng lego 5.000 ya ning kene iki. Makane kuwi cah pondok-pondok padha rene ya demen murah, wis murah, enak, ngare ati ayem. Nggih, ngoten mawon. Matur suwun sanget wawancarane. Ya, sami. Iku mau wawancaraku kambek Bapak Samuji, pemilik rumah makan yo warung makan neng omah sangat apik banget. Recommended seller ya awakmu kabeh regane 5.000 wis murah. Porsine akeh, enak pisan. Terus wis cukup sekian ae aku karo Joni neng Selopuro. Lek awakmu kabeh duwe saran kuliner ngendi maneh neng daerah Selopuro kene, komen neng channel YouTube Pak Ayem, channel YouTube paling jos paling sip sa Indonesia, bahkan mendapatkan 1 juta subscriber tinggi wong Blitar. Jadi, ya Kang Jon. Betul lali, see you next time, see you next video, jangan ibadah. Bye.